Jeh, gending kelantarakan panjenengan Bapak Adi Waloyo Bapak Guru ingkang kagungan sanga warengki boten katrupan kelantarakan panjenengan Pak Wing RT. Sesuk guru kenal kok gerai. Nggih. Allah terangkan panjenengan Bapak Mutohar ingkang kagungan babat bulu margi saha Bapak Masiran. Sing dibabat bulu margi ya. Sinabi midhangetke live streaming makarya. Ngene kok gak nyoto bal Pak Ibal. Aku tak teni live streaming no Klaten be aku dikirimi Pak Ibal tetek ora. Lor kilir kilor kombang kombanget janur. Banjar Gondang luluk Lamongan at sepuan Bapak Ratno kabuh jayon jawe weton kono kakenalan sun pambagya Pamuk Ciraharjo kang tumuju sedaya menyarso mongkane atur kali soeng sambi tinggalan ning jaman kuno tobat nalikane wong Jawa dijajah Londo jajah dhewe no anak jagoan bela rakyat bela bangsa sapa kuwi jenenge Sare teko delek lurah gedangan kok dadi Londo prakotan
ngisor wit asem. Soleh mangan kebuyak kok. Dilu ke? Duit sing halal. Aling-aling weto. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Masuk. Aku iki Ini kok gak nyang. tukang tambal ban. Rezekine Mas Piye ge? untung-untungan. Nasib apik duit kantongan. Waya apes Mas Piye? wetengku krasa kroncongan. Ama aja glur. Ama aja. Ama aja. Dor. Ono bana bacah. Wah, iki rezeki teko Pak Ridwan. Ama aja glur Pak Ridwan. Majek glur. Majek glur. Dor. Dan baca maneh. Ci esuk kok wis ana jemuno. Tambah jemuno. Tambah lumpo. Tambah lumpo. Tambah lumpo. Tambah lumpo.